Yo perkara kuwi mengko gampang. Mergo aku wis prasetya ora bakal bali yen durung kasembadan sedyaku. Mula tunggunen dhisik tak mbacutke tapa durung pati-pati jugar yen durung kasembadan sedyaku Semar. Miat langening kalanggian aglar pandamoncar tenon leraka konang surem sorote tanpa padang kasur lan pajaring purnaming gegono dasare mangsa katiga ing wanter pamensuning Subrata tutup Triratya pinurwa purwaning anggo samadhi maladining manjing jero alam luyup wis pihak kang warana mengkeraken jagating rasa rumangsa manjing jagating rasa pangrasa cipta sik panwusirna kang kalingan wis kaliling langut tanpa tepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana mawih daya getering antariksa kawuhangira pepadang nenggih Sang Wahyu Widayat manjing mring angganing Bimasena. Kencang Margotara. Ya Warkudara aja kaget lamun ulun jugarake nggon kita tapa wanrat nrada kakekku basaku lan sembahku katur ya wis ulun tampa Kakang Semar bekti kula konjuk iya Narada wis tak tampa wis gek dijarwani ndaraku iki nggih Kakang Warkudara ulun jugarake semedi kita merga iki dhewe wis ngudani sing dadi panjang kamu. Ngerti ya, Krup? Wahyuning ratu kang aran Wahyu Widayat saiki wis manjing ana ing anggo kita. Neng wanti-wanti piweling adi Pramesti Bathara Guru lumantar ulun yakti ora gampang kadunungan wahyu, ana pitungkase. Yen pancen ana seranane gage kandha, apa sing dadi syarate? Syarate ya kuwi jeneng kita ora kena magepokan karo wanita salawase 40 dina 40 bengi. Wah ya wis bangka. Ora oleh senggolan karo wong wedok 40 dina 40 bengi ya bangka Mas. Ora main ngono kuwi. Bagong menengo dhisik. Senadyan wanita kuwi mau tetimbanganmu lan isih sedulurmu dhewe. Yakti mboyaken no, Ger. Lamun jeneng kita wani nerak, Wahyu bakal loncat. Wis, Ger, mung kuwi dawuh ulun makayangan.
Den. Syukur dene Paduka Ndarasena sampun pikantuk wahyu. Nanging ampun supe kalih welinge Bathara Narada nika wau lho Den. Lan gandeng saniki sampun pikantuk damel monggo samenika kundur. Yo mengko dhisik. Wangune bakal ana pacobaan. Wah, ora pangling. Iki adikku Werkudara wangune oleh wahyu bocah iki. Aku sing tekan le. Wah. Jeneng kang Bambang Wilalik Sandang Godewa Simbarajaja Wang Malang Sudang Yogang Sir Wala dalah adikku Werkudara yo Dursasana kakangku kok ana kene aku topo le golek wahyu ning wangune wahyu sing tak oyak malah mancing ana jero awakmu le Ketara awakmu saiki mau teja sumurut kaya mangkono tak jaluk ya le le ku arep ngulungke ya piye mapan wahyu manggon ning awakku ya ngulungke tak rada paripeksa yen pancen iso rebutan walah tak gleleng kowe le ayo ora gelem ngulungke wahyu tak candhak banting le Ditutih Kang. Wah. Asun. Boy, oh, ayo putiar le,
Ush. Bat Kakang Semar. Ayo bali. Ora sah ganggu gawe ndara-ndaraku Pandhawa. Gelem bali ora? Ush. Bat iya bali Kakang Semar. Ayo bali. Meh rahina semubang iwang aruna katinetraning anggarapuh sabdaning kukila rengganikara sageter kinetunganing ler sing pene panca Babatoking ayam wana ong
kadangipun Kakang Yayi Jaya Murcita nganti cumengklungen nggonku nunggu soane Yayi Prabu Dewaratmuka. Kang nalika semana ingsun utus lumarep ana ing kasatriyan Madukara ngaturake nawala panglamar. Ko Prabu, rening menika Yayi Prabu Dewaratmuka sampun ketingal sowan, pragi enggal dipun dangu. Ya Yayi, Yayi Prabu Dewaratmuka. Kepiye pawartane nalika semana sira Yayi ndak utus supaya sowan ana ing kasatriyan Madukara lan ngaturake nawala. Piye kabul wusanane Dewaratmuka? Inggih. Cadhong deduka Prabu. Kula sampun kelampahan sowan wonten ngarsanipun Raden Arjuna nanging rening gegayuhan paduka dipun anggep nerak pepacuh nerjang wewaler. Pramila ndadosaken dukanipun kadang sepuhipun Raden Arjuna inggih menika Prabu Baladewa. Ngantos kula malah dados pancakara kaliyan piyambakipun nanging kula kawon krana pancen sami sekti mandraguna pramila kula lajeng trimah mundur menika. Koko Prabu ateges kula gagar wigar tanpa karya Koko Prabu. Meraina sumubang ewang haruna katinetrane nganggo rapuh ang Dewaratmuka, sumbarmu wae nalika arep budal kaya-kaya bisa dilat wis abang. Pepuntone ora oleh gawe, Yayi Jaya Murcita. Kaslakna to ning rasaku nggonku kepengin diladeni karo Wara Sembadra. Tak gawe dhewe, wong-wong Pandhawa janji ora gelem ngulungke Dewi Wara Sembadra, tak dadekke Karang Abang.
Bendhara munya mengungkung Utaping prawadya bala sawang tunjang rebut dujung Moya kata lawan pindhi pedang likan pamblehan Bedilnya pinangka tulup Duh Kakang Mas ngantos dadosaken bingunging manah para kadang dene paduka Kakang Mas mindran saking praja ingkang semanten laminipun nanging kula ngaturaken gunging panuwun dene Kang Mas sampun timbul malih lan marah kepareng enggal rawuhing Madukara Dimas Werkudara lunga kok nganti suwe banget Ya Werkudara, kowe iki lungane ndi? Lunga suwe banget iki gayuh apa? Wah. Yo. Aku lunga mestine ora mung dolan. Nanging aku tapa gayuh kamulyan, gayuh wahyu. Syukur yen ngono. Wis oleh gawe. Ya wis. Pangestu mah kowe soleh wahyuning ratu. Oh, layak to layak. Saiki kok katon seger kwarasan lan katon sumunar cahyamu. Merga wis kadunungan wahyu. Syukur di, syukur. Pun Kakang melu bungah nanging Nyai, mulane sira diarep-arep iki merga galuh sawangan. Adimu Bratajaya sing bobot 7 candra nyidam kawaran kepengin siniraman dening Nyai Sena. Inggih Kang Mas mawantu-wantu panyuwun kula. Kersa nyirami dhateng ingkang Rai Sembadra. Iya Kakang Jodipati. Ingkang tak idam-idamke ya mung Kakang Bratasena ingkang kudu nyirami karo aku. Permara remang uswaya ngambrang kati karonan ing kaswase aneng marga malakum Risangkanta wastrat maja Leng-leng laluang ngulati surya mangrangsang waya ing wah Semar Wegara kena ngapa kowe mau ora matur yen to baliku supaya njujuk Madukara merga aku mungkon nyirami karo Sembadra kowe Goroh Semar Den yen kula matur bloko sampean mesti mboten kersa. Monggo sampean dijagake tenan, mula kula sengaja mboten matur yen ajeng ken nyirami Ndara Ayu. Kakang Semar, iki cethane iki kepiye to? Ngaten sinuwun. Critane Ndara Werkudara niki wau tapa lan pikantuk wahyu widayat sing manjing teng awake. Ning syarate jroning 40 dina 40 bengi boten kenging magepokan kalian wanita. Merga nek nganti Ndarasena nyirami mangke wahyu badhe uncat. Oh. Ngono. Dadi iki cethane Werkudara ora gelem nyirami. Gah. Mengko ndakne wahyu uncat saka awakku. Aku saiki wis wegah magepokan karo wanita. Aku saiki wis ora bakal kena godha meneh. Aku wis ora bakal menggok maneh. Ya. Nanging sing kudu mbok pikir kuwi saumpamane kowe nyirami Sembadra lan saumpamane wahyu banjur uncat. Saka pandugaku oncate wahyu bakal manjing ing angganing Sembadra kang banjur manukma ing jabang bayi. Dadi senadyan wahyu ngalih nggon nanging kowe isih bisa ngrasakake wong ya kuwi isih
kerandahmu dhewe ngiras pantes Yai Sena goleke kamukten kanggo tedhak turatmu. Yo, Werkudara. Iki kresna nek omongan dirungokke. Ora malah ming damuni cengele kakangmu. Ora ndamuni aku ki ambegan. Wah. Apa kowe ora mesake to karo adimu Janaka? Ora mesake karo Bratajaya sing diarep-arep ki ya mung kowe Dimas. Wah, ya wis ayo Sembadra tak sirami. Nadyan ewaya ing pambudi Risangsena denya nyirami dhateng Rayi Dewi Wara Sembadra parandene kanthi luwes miwah telaten denya nyirami kocap. Reneng Raden Werkudara sampun magepokan kaliyan wanita kaelaning jagat Dupi Wara Sembadra sampun den sirami kandhutane Sang Kusumayu kaya ginelak wancine ginege mangsane satemah mbatek padha skala jabang bayar seweruh padang hawa biak langse gembala giri lek ing punang jabang bae mijil kakung pake warnane. Piye rasamu diajeng Sembadra? Pangeran Koko Prabu Paduka presa dhewe sawise aku disirami dening Kakang Jodipati. Aku malah banjur babaran. Sawangen pangeran, putramu mijil kakung peke warnane Anakku lanang. Koko Prabu, yoga kula sampun lair kakung jagat dewa Bathara. Syukur di, syukur pun kakang melu bungah. Wah, elok tenan, elok. Pancen Yai Werkudara mawa Prabawa, nyatane bareng Bratajaya disirami malah banjur bayen. Wah, kosik. Nanging sing tak rasake saiki jagatku kaya suwung, kaya bumbung wong-wang kaya ngene. Kacarita Wahyu Widayat ingkang mapan ing anggane Dyan Bratasena dupi mulat dhateng sang jejabang ingkang sumorot mawa cahya lahi. Gioncat saking jagate Dyan Sena manjing ing anggane jabang bayi. Aku kelangan tenan. Ngapa? Kelangan wahyu aku. Wahyu ncat saka jagatku malah mancing ing bayi kuwi. Wah, yo aku lila. Nanging kanggo ijol bayi kuwi saiki dadi anakku, dadi anake Werkudara. Piye Sembadra? Anake awake dhewe saiki malah diaku dadi yogane Kang Mas Werkudara. Wis ora apa-apa pangeran. Lelakone kudu kaya mengkene. Iya Dimas Arjuna.
pancen lelakone kudu mangkene nanging nadyan bocah iki dadi putrane Dimas Werkudara nanging saora-orane Yai Arjuna ya tetep ngadhep kejaba melu nggula wentah nanging piye wae tetep putramu nggih Koko Prabu Kang Mas Werkudara sakmenika lare menika kula pasrahaken dhateng paduka Kakang Mas ya Werkudara saiki purbaning putramu iki purbanen Werkudara gandeng iki anakmu saiki enggal paring ana pusaka asma wah ya kabeh wae dadya seksi anakku lanang iki tak jenengi Raden Abimanyu Raden Abimanyu Kang Mas nami ingkang sae yo Abimanyu ya Bima Manyu tegese anak Bima pyak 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 iki ngopo e sini sing ora aku kejem iki kene iki wis menggeh-menggeh ngopo kowe ngopo ora mboten ding Petruk mlayu-mlayu sajak kesusu ana apa wah Petruk ana apa nggih kepareng matur wonten ngersane jenengan segaya meniki nggih, kepareng matur dhateng ngersanipun Ndara Arjuna. Bilih Jawi niki geger mboten kantenan. Jan geger niki. Awit wonten pangamuke Ratu Bagus saking tanah Sabrang ingkang ngakune Prabu sapa ya? Angkawijaya, Prabu Angkawijaya. Sumbar-sumbar yen gak ratu yen Gusti Ayu Wara Sembadra mboten diulungke Madukara badhe dibumi angus. Wah, jle urip. Pangeran Abimanyu malah nangis terus iki. Mbok yo dinenengi diteteki, disusoni apa kepiye ngono? Yo gek di. Ayo. Yo gek dimik, ayo. Yo. Wis nadyan tak pres-pres yo ora iso metu banyune. Napa kula preske ya? Kau ngene iki seneng kene wae aku. Aduh. Kurang ajar Petruk, men gentenan kok. Koko Prabu menika kados pundi Abimanyu nangis Abimanyu muhun terus. Ya ora mokal Abimanyu iki pancen ana sesambungan batin karo Werkudara. Mula bareng Werkudara kae mau metu, bayi iki banjur nangis ora meneng-meneng. Lajeng kados pundi menika wis manut iga pertikalku. Petruk. Bayi iki gendongen susulna marang daramu Dimas Werkudara. Pripun iki? Niku bayi lho. Wah, kejem jenengan niku. Kok disusulke teng peperangan niku? Kejem jenengan niku wis to, manuta bae. Manuta karo aku. Oh nggih. Iya.
tak gitu, blak gitu, tak gitu. Ayo, Amusra Mrata, Jaya Mrata. Ndi, Dewi Sembadra. Satriya gagah gedhe dhuwur sapa? Werkudara. Kowe sapa wani gawe geger aku Nalendra Tanjung Anom. Prabu Angkawijaya. Ayo, ndi? Endi Raden Janaka kon ngulungke Dewi Wara Sembadra? Wah, cangkeme jleh urip tungkak. Ayo. Wis ya. Lho, Bapak. Lho. Ih, celup. Nggo. Ngopo? Anakku Abimanyu tok susulke ning peperangan nggih. Lah niket wau nangis sok niku nggih. Kula susulke wau Kang dawuh sinuwun Prabu Ndarawati. Wah, anakku kowe kena ngopo, Ngger? Ayo tak gendong tak jak perang, Ngger. Kocap nalika semono Raden Abimanyu den gendong dening Risang Bratasena. Nanging astane grayah-grayah nyandak dateng dadane Sang Sena, sigra den sesep-sesep kaelaning jagat padha sakala Sang Bima dadi kopek. Iki kepiye iki? Be, apik to suwuk dhewe to? Iya. Suwuk kersaning Gusti ngene iki. Ki jenenge apa kae nek nggon film-film nggon musik-musika lho? Apa jenenge? Fade out apa? Wis sing lagune dibalen-balen iku saya ilang terus entek lho. Alon le alon. Wah, Rea Abimanyu, ayo tak jak maju perang le.
Walah dalah. Werkudara sajake kowe wis kentekan akal. Bayi si abang kowe kok tok jak maju perang. Wah, aja nyepelekke karo bayi anakku Abimanyu iki. Anakku iki arep isih bayi nanging wis ampuh. Nek ora ngandel tak keprokke kowe mesti ajur dadi walang-walang. Walah saya edan. Bayi kok arep dikeprokke nek ora ngandel nyoh Tamparana. Prabu Angga Wijaya pejah kapisanan nanging kuandhane den waspaosaken saya alit kantun sak mrica binubut manjing manukma ing jagadedyan Abimanyu. Abimanyu, aku saiki manjing dadi sajugom melu ngemongi jagatmu. Negaraku Tanjunganom besok kanggonen mukti lan uga jenengku Angga Wijaya agemen. Muga besok Abimanyu Raden Angga Wijaya bisa dadi satriya utama. Dalah Koko Prabu Angga Wijaya malah pralaya. Neng yen aku bakal maju bebela ora urung malah kaya dene iwak kecemplung wuwu. Prayogane aku tak bali wae. Jaya Murcita wangsul ing Plangkawati benjang jumedhul lamun wonten lampahan Abimanyu bangun kasatriyan utawi lampahan Wahyu Eka Jati. Wah, ayo bela pati karo Srun Prabu Angga Wijaya nyoh tungkak Tamparana. Wah.
ku nyuwuk. Lampane pun bubar. Mengki nek dilanjutke, mang nanggap malih. Ndara Abimanyu nggih. Sampun kula wau nyawang saking kula wau menek wit kambil. Ngaten to? Jenengan niku napa medal anune? Asine. Ora. Ndara Abimanyu iso langsung cep klakep. Yo. Lampahan Bima Kopek utawi lampahan Wahyu Widayat niki inggih Abimanyu lahir pun padhang mugi kanthi purnaning lampahan menika saged to dados lantaran tumruning kanugrahan Wilujeng Rahayu ingkang sami makarya suminten bakule tela cekap semanten crita kula.